reng genah ming disamudana karo jenenge iya Yanto 12 ora masalah aku santai kok wonge asli ora sama melu-melu ora dhewe iki wong iki penak kok Gong, hei! Arep ndi? Ana omahmu? Lho. Ngopo? Dhisik. Oh, berarti cake ya seneng ro bojoku kae. Terole menyang dhisik. Gong, hei, sini. Piye? Damai, wis damai. Asli ra sida jalan ora. Mulai jalan bareng karena aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu to. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa masa lalu. Ini dilalekke aku ya mengak aku kaget kok anakku sing barep kok rumane padha Petro. Aku yang gumun anakku sing garuk kok matane padha kowe. Tos. Ini aku ra dolan karo Semar Cilaka iki. Ae simbok ereng kowe njur arep ngawur wae. Nekat. Njur dolan karo Semar ora reng, mbok ora kaya ngono iki. Terus sencaki ndoro dawa sing ngamuk ya ayo dibantu ya, Tru ya. Mundur. Rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kopong. Wong nyatane ming arep liwat Tegal Kurukasi itu lha kok dicegat barisan saka Glagah Tinul. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawa Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Setyaniku garwani ro